Apa ngemungno kersa sira pribadi, Dimas? Nuwun sewu kalpatanipun ingkang rayu mugi pinaringan agung samudra pasami. Awit ingkang rayu sawang ngersa dalem Koko Prabu tanpa cecala langkung rumiyin. Iya. Ingkang sepisan ngaturaken pabekti sampun kunjuk ngersa dalem Koko Prabu inggih angka kalih. Ngaturaken kaulingan yen to negari Ngamarta nampi bebenduning Jawata, risaing para kawula sakit enjing sonten kaperlaya, sakit sonten enjing dumugining layu. Sangka panduganing sun ora ngamungake para kawula ing kukuban negara Ngamarta nganti rumambat tumeka ing Praja Ndrawati uga kaya mengkono. Ingsun dipriksa nang kaca paesan Jawata durung bisa paring pepadang apa srananipun Kakang bisa mbingkas marang retune negara ingkang ora kena disekseni marang sakpadha padhaing tumitah. Rikala semanten wonten satunggaling pandhita ingkang sagah sumedya ngruwat retune negari. Mboten wonten malih kejawi nawuh tunggaling pandhita ingkang peparab Begawan Wacana Dewa. Asal usulipun saking pertapan Guwa Kencana. Iya. Namung kemawon sarana iki kinarya bingkas bebendu. Amujutaken sirnaning jalma manungsa. Inggih menika yen boten Kakang Semar Ki Lurah Bagong. Wasana karembagri para kadang Kang Mas Janaka ngaturaken awrat yen to nyirnakaken Kakang Semar mila sagah sumedya nyirnakaken Ki Lurah Bagong. Mekaten Koko Prabu. Lajeng cobi ingkang pungkasan mboten kanyana-nyana. Wonten tamu saking negari Parangrejeng ingkang isining rembag nglamar Kakang Mbok Wara Durpadi. Satemah tamu menika wau klenta-klentu kalian kula tunidaya para kadang animbulaken perkawis. Dereng ngantos purun peperangan, Koko Prabu Puntadewa sampun mijil saking kedaton ngiringaken Kakang Mbok Wara Durpadi. Amasraken Kakang Mbok dumateng tamu wedal menika ngantos dipun boyong wonten ing negari Parangrejeng. Mboten sanes menika ugi saking pambujukipun Pandhita Ngamarta ingkang kula aturaken ing ajeng. Mila bab menika kula suwun kalih sanget Koko Prabu keparenga aniti priksa aneguh dumateng Jawata ing karya jagat. Pandhita menika menapa badhe nimbulaken katentreman? Menapa badhe nimbulaken kasangsaran menggahing para kadang Pandhawa, Koko Prabu? Mulatori Sang Wisnu Bathara Nyamaguti Wikramanira risang yen katon lir sagunung-gunung yayati mangsa bumi kadangipun Kakang Dimas Sediwa kula nuwun wonten paring adawuh yen miturut sangka dawing kaca paesan iki cobane para kadang Pandhawa pandhita ingkang lenggah ana negara Ngamarta ora bakal nimbulake katentreman nanging yen to nganti kesuwen malah bisa nimbulake bubrah angkane. Aduh Koko Prabu lajeng kados pundi anggenipun badhe ngitali bebaya ingkang sampun manjing wonten negari Ngamarta. Ing mangka menggah ngriku sampun dipun akeni yen to menika tetungguling para Pandhawa dados suwing para kawula. Malah prayogapun Kakang bakal jengkar sangka ing praja. Kepingin pepanggihan marang Kakang Semar Badranaya. Bebaya kang manjing ana kraton Ngamarta bisa lebur papan tanpa dadi nanging seka kersane Kakang Semar lan saka kawicaksanane Kakang Semar. Kosok baline. Yen nganti ana kedadian Bagong tumeka mati. Mesti wae Kakang Semar banjur penggalihe peteng dedet kaya dene gegambaren jagat kang linimputing pepeteng. Keparing ingkang Raja Madong dawuh lajeng kados pundi ripaduka kula Koko Prabu?
Dimas Sediwa lan Dimas Setyaki tak parengake nderek pun Kakang. Ayo padha nyaketi ing pedukuhan Karang Kabulutan. Nerih dateng sedika. Nun swawi kula dherekaken Koko Prabu. Sambo tak parengake tunggu negara. Ngestakaken dawuh timbandan Kanjeng Rama binjing menapa kundur dalem Rama Prabu. Durung pati-pati kundur yen kahanan iki durung bisa tata titi tentrem. Nerih mboten sanes namung nyuwun tambahing pangestu. Kakang Udawa, Hainono. Mangsa Buddha putramu Samba Embanana ayo kongsi tumpang suh pangaturing praja. Nerih ngestakaken dawuh nyuwun tambahing pangestu sinuwun. Sagung Prawadya Bala Om Yang Gumuro Om Yang Gumuro swaraning prajurit salang tunjang rebut ducung angebeti pabarisan Pak Cilik Sediwa, apa nggih Rantasena? Wa Prabu wis nampa aturmu. Iya kaya wis ditampa aturku lan Koko Prabu wetu dina iki wis jengkar sanga praja. Oh, Pak Cilik Sencaki nderek inggih kula nggih. Lah kok Angger Rantasena mboten kersa kepareng sowan wonten ing Praja Ndrawati minggas tinggil binatur kena. Aku ki soal iki wong goblok, mongko dikundhangake yen aku iki wong ora patek genep. Mengko yen aku sowan mundhak dadi lingsem Wa Prabu ing atase Ratu Binetara. Ngerehke para ratu kok ketekan karo wong edan ora becik. Mula aku trima tunggu kene. Ning wis kira-kira ngerti nek aku sowan ora iki. Durung tak aturake. Waduh, wis. Ora ngerti nek imbuh jiwane wis ora komanan. Wis genah nek ora komanan nek ora nrembol. Wis aja kuwatir. Mengko bab kuwi sing tanggung jawab aku. Ha sok meneng ra ya matur prasaja iki jiwane imbuh semene. Ngono. Dikake gawean iki ngono dadi mengko cetha. Oh iki sing iki nyambut gawe iki sing nyambut gawe iki. Ngono dadi njur makna cetha. Lah yen kaya kowe upamane didhawuhi nyambut gawe apa? Wis jajali. Wong ora patek pinter. Ayo keplok-keplok ra ya. Mongko keplok genah nek repot. Ate-kate ayo ngono-ngono. Wong keplok kok njeling karo dengkul kira ya. Wis ora perlu kuwatir awitekno nyambut gawe apa ya, Lek. Wong aku ki wong luwesan kok. Ane ra nek ana para gawe ki tegese aku dikongkon rono mangkat, waton ana sangune ra ngono. Lah ya sing digoleki ra mung untunge dhewe wae ora. Monggo ki penting genah arep tindak sangka ing Praja Ndrawati tindak ana negara Ngamartata. Ora nggih. Lho ana ndi? Bakal sowan
ana ngersane Kakang Semar. Oh, lak perlune yen miturut ngendika dalem Koko Prabu, yen bisa wawancara marang Kakang Semar, Bagong durung nganti mati, bisa ngruwat marang sakliring Angkara Murka ingkang manjing ana negara Ngamarta. Nek ngono kingko terus nang Karangabulutan. Iya. Ora nang Ngamarta, ora. Seka kene langsung Karangabulutan. Iya. Durung golek pengeras barang e. Anggo apa? Lah mengko nek nang kono nggo pidato rak ya. Koko Prabu ku ora mikirake bab anggone medhar sabda. Nanging sing dipikirake mungguh ngruwating Angkara Murka carane kepiye mengko Kakang Semar sing bakal bisa ngiguhake rak ngono. Ha kok urusan pengeras. Duano aku arep golek ndang njaluk sangu juran. Kula kiyambak sing pados pun. Lho sing arep golek sencaki. Gawean kok ngono kok rewel. Ya nek pancen ngono ya langsung saka kene terus nang Karangabulutan ya sayo. Ora mampir ngomah. Kuwi mung karep-karepmu niate arep mampir apa ora? Awit pepanggihane Koko Prabu mesti dijongko supaya banjur rawuh bengi rak ngono. Mampir ora. Aku mampir winginane mampir ngomah nyelo-nyelo malah nyekel wong e. Wong wis pokoke ora usah tak katurke wong sing ora bener ngono. Ha mingin-mingini aku kowe iki sing ora-ora. Wong kok ngono kok ditiru. Ayo nggih Rantasena aku derekno bebarengan karo pamanmu Dimas Sencaki. Yo, tak tutake nek ana apa-apa mengko ngendika karo aku ya, Le. Senajan aku ana ngarep nguciwani ning mengko yen ana mburi njaga keselamatanmu tanggung jawab. Tegese gawean wong ki ning ngarep ora iso nang mburi lak ngono. Nang ngarep kabeh mburi ora cukup. Nang mburi kabeh ngarep komplang. Iya ora, Lek? Leres ngarak ngono. Yo saiki karepmu kowe ana mburi. Wis ben penak. Ning penak ning baku. Tegese kepiye? Penak gaweane ngono ki tegese karo turu-turu barang ki iso. Ha soalé dikerobong-kerobong to. Dikrudung-krudung rak karo teturon barang iso. Baku nangger kleru ketara dhewe rak ngono. Ya mengko yen ana apa-apa mongso bodho tak tutke tindake Pak Cilik Dewa. Ayo Sencaki kula dherekaken kamar. Tata gati wisraya mangana anung nektra kadilir soroting surya mangset pindha maruta nempuh Narita ingkang ngadang dalan ngaglah ngebaki dalan saka gedhining Gandharwa Diktiya kala gumarang kelangenane Begawan Wacana Dewa rikala semana krembyah lir mandira saksana prisa barisan ing Dwarawati ingkang wonten ing ajengan Raden Sencaki wedatan sinangling ya jumangkah sangka papan jumenengira Amrepeki Raden Setyaki mapan ing kono buta jim datan wenten kang sanya uninga Raden Setyaki kacandhak den cokot patas katimanggane
gereng-gereng suarane kaya gluduk mangsa kesawa untal malang wis saki. Katon lir sang mangawur rumangsang tinon lir tengaraning prajurit gong maguru gong esong tugel gulune Sencaki cokot sak kayange ora urung bakal dadi klilip ora urung bakal dadi pepeteng mongko atas ngendikane Penemban Wacana Dewa ora ming kowe sak kersenane pisan kudu tak pateni sapa sing melani untal malang kadangipun Kakang Dimas Sencaki kowe kenang apa Dimas ora ngira yen tatas katimanggam Antasena pamanmu Dimas Sencaki tumeka ing pati butuhe ki arep mari apa ditangisi nek butuh arep mari ra usah ditangisi tak tambanane yen butuh tok tangisi wis kono tutukno entek-entekno luhmu. Yes mangsa bodho nggih butuhe Sencaki bisa mari. Arak ngono. Mongko nggon gulu sing tugel. Nek ora aku ora ngerti lho obat gulu kok ngono kuwi. Gulu kuwi luwes. Pangan metu gulu. Napas metu gulu. Nek ming ora mangan tak kira ora apa-apa, ning yen ngombe mesti kudu. Mongko kuwi dalan banyu ora. Nek ngantek tugel sing nganggo ngombe apa sesali? Ha tugel kewer-kewer kok ngono e. Ya mangsa budhu tambanono. Hayo ngalih kowe tak tambanane kok. Aku tak weruh. Ah aja ya ndak tiru-tiru kowe ora kena diwuru sapa-sapa tak tambane dhewe. Ha kejaba nek malah upama to bojone Pak Cik Sencaki weruh kuwi mah tak duduhke carane nambani ngene supaya ndang mari sesuk nek ana apa-apa rak dhewe yo bisa praktekke ngono. Nek kowe ora ana paedahe ora weruh mek tiru aku kowe. Wong edan. Nek diweruhi kok ora oleh. Utawa iki rahasia ra duduh-duduhke kaya sing ngerti khusus sing nambani. Iya. Nek gulumu tak tugel tak tambah ora. Semangsa bodho arak ngono. Angel kan. Tatune kaya ngene ya. Coto iki. Nek nganti ora iso tak tambani ora iso urip. Wis jali. Apa ora kapiran? Kocapa den sranane marang Raden Antasena Raden Setyaki saknalika gregah nuli wong. Gadanira prangkonte tariranira yen to kacandra risang wirangatu mandang piye lek mari
Sampun nggih. Kula menika kenging menapa? Wangune ana sing nyokot tugel iki mau. Kula menika saking rumah sura namung kesupen tilem. Tilem-tilem dengkulmu mlecet. Tugel takono mak cilik sedya kae. Ana ora sing nepung-nepungke aku rasa pulih kowe iki njur. Lah kenging menapa? Mbok menawa tapak tilase ana sing rubeda. Wis prayogane ngene wae nggih. Pamanmu Dimas Sencaki iguna supaya bisa mangerti sapa ingkang rubeda. Kene mripate tak leletane sungutku ya. Ih, mengko mbok menawa weruh. Nah. Weruh apa, Lek? Wonten Denawa Ageng. Ayo kuwi sing ngirigoda kowe. Wis kono maju. Wah, mangke kula majeng tugel. Wis aja semelang tak sambunge meneh. Wis kowe sing maju wis, aku sing botohi. Ih. Sencaki kok kuwatiran kok ngono, ora patut. Sing mempeng ora apa-apa. Ih. Ana sing tanggung jawab kok angger karo aku wis mesti kelakon wis. Ana laramu mengko pokoke mara nang nggonku tak tambanane wis. Gratis. Iku ya. Wisraya tumregut mangajaping mungsuh kapisanan sika mangrempak ing kunarepa la Sencaki weruh aku ora weruh apa dudu Sencaki. Kowe ingkang wani gawe pitenah, wani gawe kacinta kaku manuta tak rampuhi nyawamu, ora tedeng aling-aling pancen nyata. Malah yen perlu aja ming kowe kresna kon ketok mrene kelakon sigar dada bawu. Awas. Seko kaduan kok wani kok kerangkang-rangkang kowe Lek. Inggih. Butanipun langkung ageng mongko digdaya. Kula jotos mboten temama. Kula dipun getak jawah. Majeng malih kula jotos mboten temama kula dipun getak malih. Ngantos perkawet kados pundi anggen kula badhe saged ngendih kridaning yaksa. Wong goblok kok kowe iki. Wong ki angger gedhe lemu kok ngono kae jane kalahe gampang. Gampil dos pundi. Angger ora mangan tenan angger ora pakane mesti kalah deh. Lah mesti biak-biakan kok. Mangan ning aja tok nai lawuh, bingung. Wong kene le omong temenan kok kono tanduke sembrono. Lah ana wong kerang urusan lawuh kira ya. Muni ngetan ngulon.
Aku ndelok lelemu kono niku kemalan panganan. Nggih. Engko tak undurne nek kowe rawani kono mundur kono ayonane. Ngatos-atos nggih, ngatos-atos. Nang bola-bali kowe kok. Ayo sencaki mrene kelakon tak untal malang kene mangan aku kene. Kepapak keprangguling mungso bawatnya bentar sing maju iki sapa? Antasena aku. Kowe sapa? Jenengmu asline sapa? Kala Gumarang. Kon ketok mrene sencaki tak pangane ora mung sencaki sak kersenane. Panganen aku. Nyo mangan aku. Kok anggere doyan mangan ngati-ati. Enak ora enak dipangan. Ayo ge dipangan. Kok kowe sing maju. Anggere gelem mangan aku ngati-ati. Weh, kelakon tak rimari. Ana buta tak blebek-blebeke tenan. Dibrujul-brujulke nggon teles ning ora ana banyune awakku gupak lendut tok kene maju meneh kene kok malah dibrujul-brujulke nggon teles ning ora ana banyune awakku gupak lendut tok kene maju meneh kene buta semono gedene ngesak banggula kok mung siji Karangin dum-dumane ya ming kuwi. Sambato gene iki tak sempal-sempal. Kalah karo kowe kok ngotot-otot irungku. Ane ora tak etet-etet irungmu kowe ora kalah-kalah pameran deme iso mangan mbang gulaku mau tak jogoki ya. Ayo tak colong wong tiba. Waduh cilaka aku. Ora ana banyu nggo adus malah mbang gula siji dijukuk. Monggo kecut-kecut legi. Ning aku separuh. Len nguris. Wah, ngra gelem mundur ngate tak blebek-blebeke meneh nggo rundutan mau. Ora mengirung sing tak betot ilatmu barang. Wah, engko nek kabeh-kabeh dibetotot entek-entekan keterangan sing rada nyemelangi malah anta senane tak aturake sang adi penemban menawa lakuku ditemoni sencaki karo Antasena.
Bagus salesri nenggo busananira katuna sang andana. Anakku lanang nggih Rantasena. Anapa, Lek? Buta iki mau banjur menyang endi? Aku sing maju rasa kesuwen. Dheweke bareng tak piloro krasa lara terus lunga ngono wae. Lah nek mak cilik sencaki telaten ming jak teman-teman. Wong semono gedene jotose ming gedebak-gedebuk. Ning bareng tak reka tak pasangi kala sikile kena kabeh loro, niba tak parani tak blebek-blebek nggo lendutan. Terus jedindi lelik kae wonge. Mangsa kalah Rigen. Lah rak ngono, kadigdayan karo Ragan kalah karo wong Rigen. Iki. Waton bisa Rigen, kene bisa mikirake carane kepi bisa ngalahke mungsuh, ngono. Dadane waton kendel bagbuk-bagbuk, ha padha karo ngantemi kasur. Semono gedene, agek aku memeng. Ha gedhe tenane butane. Iya. Lah saiki gandeng wis mundur. Aja nganti kadaluwarsa ayo enggal padha tata-tata nututi Koko Prabu lumawat ana ing Karangabulutan. Yo. Mengko sawise ketemu marang Kakang Semar, kepiye ngendikane Kakang Semar yen tok ana dawuh saka Kakang Semar Badrana ya kudu ditindakake, tak estake. Ayo Lek, sencaki mangkat yo. Monggo nggih. Genti Kang Winurasita. Kotapa sakendrani Raden Sediwa, Raden Setyaki apa dene Raden Antasena. Anenggi Kang Winurweng carita ingkang lenggah ana ing negara Parangrejeng. Prabu Kala Sereng Gandharwa ingkang ageng selawun-lawun. Galyah-galyah mijil sangka ing kedaton lenggah dampar ngaglah ketinggal anggegilani. Denadep ingkang rayi Prabu Bindirasa ingkang wis ngaturake cupu kencana isi Dewi Waradurpati. Sangsaya dalu araras Abyara sorot lintang kumedhap titik sunya madya
patri lumrang gandaning puspita karnaning putyan ngira sang Dwijawara mbrengeng lir kumaraning madu bronto arcoko blah lis lanak cik-cikan ora bakal pangling iki adikku Prabu Bindirasa wangkang wusuwan padha becik piswanmu di nunampi pangestu dalem Koko Prabu kados mboten kirang setunggal menapa piswanipun ingkang rayi kepareng aturaken pabekti kunjuk wonten ngandhap padha mawantu-wantu tak tampa kanthi bungah gawe lega pamikiripun Kakang Pati wonten paring adawu sinuwun kabeh para wadyabala enggal padha dawana sirep sawetara lan banjur seksenana kepiye ature adikku nun ngestakaken dawuh timbal dalem Kanjeng Dewaji cekaping abdi kepatihan semedya ndawaken dhateng para wadyabala mengkono Pati Bindirasa nun rikala semana kowe tak utus nglamar marang Praja Ngamarta awit pun Kakang nampa dawing Jawata bisa tentrem uripku yen diladeni karo Durpadi iso oleh gawe apa ora nunampi pangestu dalem Koko Prabu saged angsal damel oleh gawe mekaten lega pamikirku ayu Durpadi nrih endah warnanipun pindha widodari saiki ana ngendi wonten saklebeting cupu kencana Koko Prabu marata coba enggal wetokno supaya lenggah jejer menyawang bagusku iki tak dandan sithik mengko ngenteni aku nek rampung arep celakan barang men rondo semrengah siram dhisik monggo narak ngono anggere sadus ngene wis rasah sabunan nganggo oli mah men ketok meleng-meleng wah wis mara tenggal tokno kaya ngopo diajeng ora Durpadi tak jake lenggah jejer ana ing stinggil binatur kena nyimanggaken Koko Prabu badhe kula aturaken Kusuma Dewi Wara Durpadi surem-surem kiwang kara kingken ler manguswa kang layon ilang sirna denya memanise wadananira layu kumelaku cemranyo mratani marang sariranipun melestenya ludira kawang
gegono bang sumirat Durpati nun wonten paring pangandika sinuwun Marata coba aku plera ana wawasen kira-kira kowe cocok apa ora yen to ngladeni karo aku. Ya iki sing jenenge Prabu Kala Sreng. Mboten sanes kula sumanggaken jiwa raganipun dasat kawula. Badhe bangga kados pundi mboten badhe kelampah saged karana kula sampun manjing wonten ing sak lebeting wewengkon paduka sinuwun. Kowe gelem dadi bojoku, inggih kula kantun nderek. Seneng aku. Di kula Koko Prabu, Mbak Ayumu tak tari manut. Namung menika sampun kagungan putra ingkang kasih Raden Pancawala. Ora apa-apa. Anak siji kok ora apa-apa. Sesuk karepen dimong bocah-bocah inggih. Tekate anak siji disumpingke ana kuping mekaten. Namung kemawon sinuwun kula badhe munjuk atur yen to paduka ngersakaken kula sepados angkladosi sak laminipun kula nyuwun tandha katresnanipun sinuwun kanthi dipun sekselana dening Jawata nganggo sarana kepiye kula badhe ngladosi panjenengan namung sak lebetipun kula kalian panjenengan dipun dhawuhaken kula nyuwun dipun waosaken jamus kalimasada. Lah mungguh karepmu mengku karep ingkang kepiye? Awit menika minangka kekancingipun bebrayan kula kalian panjenengan. Yen to mboten srana mekaten ing kula kuwatosi benjing yen panjenengan sampun bosen mresani kalian kula. Kula lajeng namung dipun paringaken dhateng sak sami-sami kados kedadosanipun kula ngladosi sinuwuning Amarta. Nek kowe ora kok. Atanggo sak terus-teruse kok. Tak nganti esuk tekan akhir tembe padha dene tuwa. Ewa semono, yen pancen kowe kepengin kudu njaluk kekancinganing ketemenan. Aku ora kabutan nyumanggaaken Patih wonten dawuh. Kowe tak utus sawana marang Praja Ngamarta suwunen jamus kalimasada. Minangka sarana dawuhku kawan diajeng para Durpadi nuling istaken dawuh kepareng yun pamit beda sakmenika ngati-ati. Tata gati wisraya siyung nyomawingis Nikala Surya kembar mangases pindha maruta Durpadi nuwun wonten dawuh sinuwun. Saiki aku ladenana. Ayo padha manjing kedaton. Jagat. Yen cara kula mboten kados mekaten, benjing kagunganipun sinten sakmenika kagunganipun sinten. Kula badhe ngladosi panjenengan yen to sampun resmi kula dados jatukramanipun Kanjeng Sinuwun. Well.
Kok beda karo wong kene. Mongko yen kawulaku ki senajan durung dadi jatuh kramane wis biasa. Nah yen cara traing wanita utami mboten ngaten sinuwun. Ayo karang ya ngono ki mung karek pengalaman karo ora. Kuwi kowe kurang pengalaman. Wong bener kok malah kirang pengalaman dos pundi. Menika yang dipun sebataken wanita sejati. Sak menika kula nderek gesang rumiyin wonten ing ngersa dalem Kanjeng Sinuwun wonten dumunung wonten saklebeting kedaton negari Parangrejing. Yo. Wis ora usah dikekuru awake. Inggih. Sesuk bakal tak muktekake. Karben diladeni para abdi-abdi kabeh. Nuwun ngestakaken dawuh Sinuwun. Yayi, wonten dawuh. Banjur dawuhna marang para kawula siyaga tata-tata sakwise mengko patih Mandana Sraya Bali. Pasang tarup agung para ratu-ratu reraku diaturi kabeh. Nekseni nggonku dhaup karo Diajeng Wara Durpati sendika. Yayi Durpati wonten dawuh tak paringi manjing kedaton nuwun ngestaken dawuh nyuwun papunten dalem sewu sinuwun. Sawetawis kula ndamel kagolipun sinuwun. Ora dadi apa. Perkara senajan to ing batin aku weruh karo kowe kaya trenyuh ning tak ampete. Tak paringake lenggah ana kedaton ngestaken dawuh. Kidal saking stinggil angundangi Prawadya Bala umyang gumuru swaranira bendi beri munya mangungkung umrang swaraning tambur nyadong dawuh sinuwun. Nyadong dawuh nungsung pawarta sinuwun. Dai bocah prajurit buta kula adoh tawe maju sumurpa. Dina iki Koko Prabu kepareng nyengker wanita calon prameswari Gustimu Wara Durpati. Nanging rikala jaman aku nglamar ana negara Ngamarta, sawetara ana kadang sing ora lila tumraping Durpadi tak boyong marang Praja Parangrejing. Mula sadurunge Astra lumiat negara Parangrejing padha jaganen. Samangsa-mangsa ana telik sandipaya saka pakartine para kadang Ngamarta sing ora cocok marang kersane Sinuwun Ngamarta Prabu Puntadewa. Nganti kelakon nututi aku tumeka ing kukuban negara Parangrejing balekno. Ora gelem bali. Cilik dikaniaya gedhe tok pateni. Upaminipun menika mangke kula tadah tara mangsa sak rencang kula yen pancen bisa malah tak paring. Oh ladalah oi lho. Sawisna gamaning buta guber penyembelihan gapit pengesanati bokor wadah getih keranjang wadah balung. Sumadya tata-tata nyebar peperwadya bon pacak pabarisan. Njaga aja nganti negara Parangrejing kelebon daru beksi sendika. Paling pamit sinuwun hati-hati.
Kayon katiuping angin sumya swaraning karengyan samirana awor kulawan lumrang gandane ngapus pita titi sonyo matyo ratri raras rumedenging akasa kawontenaning wana diwasa kumendanging kuntul manglayang kang sumedya angupaya pateban rikala semana wis wanci meh lingsir dalu surya rumangsang kang tumameng sorate mungging pucaking gunung sinawang sangka Mandrawa amuwi asrining sesawangan Potapa ingkang nuju nandhang prihatos wonten saklebeting kedaton kraton Parangrejeng Kusuma Dewi Wara Durpadi. Datane Codhahar datan Kresasari menggalih kawontenaning negari Ngamarta ing katilar rikala semanten kanthi semu sungkawa yen to lestantun angladosi marang Prabu Kalasereng ing batos sumedya angupaya marganing sirna margalayu. Mapan iku wanita ingkang utami. Marmane Sang Kusuma Dewi tedhak traing titah kang gentur tapane seka gedhening rasa prihatin nimbulaken pengari bawa gara-gara ing lengan. Eka bumi Wisawatri gunung catur samudra panca taru sapangunan sapta pandita Asta tawang nawa dewa Dasaratu candraning goro-goro eka bumi eka sawiji bumi pikukuing para titah kang samya tumitah ing madya pada pinayungan dining kang murba dumadi. Duwi sawah duwi wis ngarani loro sawah kang tinaneman bogor. Tri gunung tri telu gunung wis ngarani pikukuing jagat. Catur samudra catur papat samudra angebeti bumi panca taru panca lima taru gegundungan. Sapangunan sat enem pangunan papan tebaning para satu. Sapta pandita sapta pitu pandita jalma kang gentur tapane hasta tawang hasta wolu tawang akasa nawa dewa nawa sanga dewa wis ngarani dedalaning carita dewa tri dasa watake sanga dasa ratu dasa selu ratu kang adil Palamarta
Sungkawaning goro-goro bumi gunjang langit marang ketiga dawa lemah mlegak mandura genglasah pindha babatan pati. Akeh tantu kang mati kapentang telo mina-mina kesatan warih.